ngene iki mau sekalian karo lewat dulu. Aku ngerti ana bakul serabi ketan sing di cedake Depot Kumis Taman Seribu Lampu kono iku. Jadi nek sekesuk kawit dik bengi lah hitungane iku udan recuk ae bolo. Dadi hawane iki mau isuk cek apis, cek rilis cilik-cilik ngono iku. Mboten kalih mawon. Kalih mawon. Serabi ketan. Iki klopone cek diparut manual ngene iki, guys. Jarene wong ndek kae rasane ku iso dadi luwih sedep. Nah, menurutku yang paling marai enak yo iki ana sambel empote.